isamulan anakun utawi gawe bagus ilal mamaliki maring piro-piro kawulo kang den miliki wal ariko ilan piro-piro kawulo iku faktor karo dan mongko teman-teman tumeka opal amru perintah di kelawan ihsan wal hizbulan kegerai alaihi ingatasi ihsan kola dewasa Allah ta'ala wa'budulan nyembaho sirokabi Allah ikusti Allah walatus ribulan ojo nyekuto agi sirokabi bi kelawan kusti Allah syai'an ing suwici-wici ila kauli itu mengkosei kusti Allah ta'ala rupani wa malan kawulo malakat kang miliki apa imanukum piro-piro tangan-tangan sirokabe kekuasaan maksud wakola desinan ikan saat ini ngapili kalian kalian budak itu kalian kasih zamane budak kasih zamane kawuloh mesan ini paling pembantu rumah tangga itu utawa sakit buruh ini buruh utawa karyawan atau pegawai ini terus ngapii dan diam-diam ingkang dadi tanggung jawab pulau kajen jenengan kalian ini budak ingkang dipemiliki utawa budak itu di umum terus keeten perintahipun keeten anjuranipun diam kudu sae kalian apa ingkang dados tanggung jawab wong-wong sing dadi tanggung jawab termasuk kita berkali dipendahulakan wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an wama malakat aimanukum terus di api karo wong-wong sing dadi tanggung jawab ma malakat aimanukum iki termasuk bujune pembantune buruwe karyawane wakola lantewo sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil mamluki ku kedue kawula kang den miliki to'amu utai panganane mamluk bagi suatu bulan sandarane mamluk bil ma'rufi kelawan bagus kanjeng Nabi dawe kawula dosane ki pembantu niki nggih berhak angsal panganan utawa sandangan ingkang layak ingkang sae ingkang pantes mungkin ingkang pantes terus dikasih ngomong elek misal sampeyan kena batu panganan dikasih kau enak sandangan dikasih ngomong elek ini mungkin angsal wa alayu kalafa lamian to oratian berdi-berdi sopa mamluk minal amari saking amal ma ing aman layu tiku kang ora kelar sopo mamluk sekali Nabi Yedawi kaulo atau pembantu atau buruh ini layu kalafa boten terus dibebani kalian kalian tugas kalian amal ingkang boten disanggupi atau boten dikuat ini boten asal dikei tugas dikei beban semisal gawian atau kerjaan ingkang mesti wong iku boten kuat ini boten asal wakola lantiawun sopo kancing Nabi sallallahu alaihi wasallam itaku wadiyo sirokapi Allah ikusti Allah bima ing dalem perkoro malakat kang miliki apa imanuku piro-piro tanah dengan sirokapi artimu awyo manga sirokapi ing ma bima saking
panganan tak perlu nakang mangan sopo siro kabeh waksu lan awyo sandangan sopo siro kabeh hum ikman bima saking sandangan talbas yunakan nangku sopo siro kabeh walatu kalifulan ojo merti-merti sopo siro kabeh hum ikman minal amali saking amal ma'ik amal layu digunakan ora kuat sopo ma sopo ma fama moko tali kaulo ahbab tumkan demen sopo siro kape iku faham siku mongko ngekero siro kape wa mau tali kaulo kari tumkan sengit sopo siro kape iku fabi umongko adolo siro kape wadiki daibun kasih nabi ittaqullaha fima malakat aymanukum wa tiyo tengasani Gusti Allah kalian sopo utawa sopo ingkang dadi tanggung jawab atimuhum mimma takulun paringono daharan ke ono panganan podo karo opo semoka semu pangan waksuhum mimma talbasun ke ono sandangan podo karo opo semoga semogawi waladukal wifuhu minal amali malayuti guna terus ke ojo bebani gawian ikan boten disanggupi dikuati sekali lagi nabi fama ahbabtum fa'amsiku terus kawuloh utawa pembantu utawa buruh ingkang mau cocoki ya ojo didel ya ojo didel ditokne ojo didel ya ojo didel ditokne terus di nama dipertahankan terus mereka pari ngelian ya gadah kawulo misalnya gadah pembantu atau buruh ingkang adine niku cocok ya dipertahankan ojo kita kita ini ojo kita ya wama gani itu fabiku terus mereka pari enten kawulo enten pembantu enten buruh ingkang kulo masih dengan ini betul cocok ya ditoni utawa diganti liani utawa didol mawon riyen pembantu napa budak dengan dol-dolan didol tuku-tuku dol. Wala tu'azi bulan ojo nyiksa siro kabeh halkawahi ing mahluki Gusti Allah kene iki diwedhaken kali si nabi ojo ami ku nyiksa mahluki Gusti Gusti Allah gak seneng akhiriku ngelak-ngelak nih ngelak-ngelak nih sesuai nganu aku kasih agak itu kasih kan dia wis dijauh nih mawon maksudnya nek sedang dia kui ojo di tok nih main Allah mongko teman sepuh nih Gusti Allah iku malaka milik kaki sopa Gusti Allah kum ing sirokabe iya kum ing ma iya kum ing ma walau sya'ala namun toh kerso sopa Gusti Allah lamalaka mongko yakti milikake sopa Gusti Allah hum ingma iya kum ing sirokabe mergane nopongi mungkin mawon keadaan ini ku Gusti Allah misal iki datik ni pulau panjenengan iki tiang ingkang muasani tiang ingkang miliki asli ke sakit mawon miso-miso semisal utawa so-soe kulo panjenengan iki genti dikuasani karo wong iki sakit mawon sudah kita di bos bisa duit buruh di karyawan ini tapi ini sakit mawon miso diketikan Gusti Allah tidak dari buruh genti dan dari karyawan genti makanya ini lalu azibu khalqallah wakola ucap soporo julun suici wonglana ya Rasulullah kam kelawan biro nafu ngapuro sopo kita anil khotimi saking jululati wakola mengkodawu sopo kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
Tufu ngapuro ngapuro siro anu saking khotim fi kuliyaumin ing dalam saben-saben dino sabinan kelawan pitung puluh apa yang marotan ambalate enten salah setunggal tiap miki takut ngajin Nabi kam nafu anu khotim kajin Nabi kiro-kiro hipeng bintang kulo kudu ngapuro kesalahan ni uang sing wate ade ni pembantu ni kira-kira pengpitan kanjeng Nabi sedino ni nah kanjeng Nabi dawuh ufu anhu fi kulli yaumin sabina amal ngapura nen bendino iki ping 70 niki mboten kok terus tenan ping 70 mboten mesti sering-sering ngapura nek wong ingkang derek maksudnya bisa ke pembantu kayak gitu bos ART ini asisten lu jadi gue pembantu terus di veteran buruh misal atau karyawan terus sabi namaroh niku al murad bihi al kasroh duna tahdid itu matasi itu bitung buruh terus nek sedino bitung posisi gak tinggal bro gitu jadi sering-sering ngapuro bahwa rotilan itu makom ayatan hale-hale anhu saki kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam opo latat hulu layat hulu orang manjing aljanata yang suargo sopo sayyibul malagati wongkan Allah penggawini maling piro-piro kaulo wongkan Allah penggawini maring piro-piro kawulo aiman yusi usoni ahil alam maliki wawa utawi sayyul malakah iku alazibo yusi ukan walo agi sopoman ilama maring kawulo malakah kang miliki opo yang minuh utangan dengeri alazi tentang sebuah hadis ni bu kanjeng Nabi dawuh layat hul jannah sayyul malaka boten kok tiang dimuntut swarga tiang ingkang boten saged sae kalian kawulane kalian pembantu ni bahkan dadi ni bulan orang ni swarga dadi tiang api lan orang ni tiang iku kalian kawulon utawa jadi guru atau karyawan bahwa utawi sayyidu bahwa alladhi yusiru ilama malakat yaminu maksudnya sayyidu malakat ini merekod yang tiang engkak boten say utawa kirang say kelakuannya teng wong-wong sing dadi tanggung jawab. Wa minal isa'atilan iku setengah sake gawi Allah ilal mamluki maring kawula kang den miliki alaya kumautai yento ora jumenengi sopongan lahu maring mamluk bima kelawan perkoro yafi kang cukupi opo mahi ing mamluk minato ahmi sake panganan bali basilan pengaku termasuk yang boten sae kalian kawulo sing dimiliki utawa pembantu niki menika Allah yakum alahu bima yakfi boten ngegai perkara sing iso cukupi boten diparingi perkara ingkang cukupi baik menika sandang utawa panganipun kepanganan wonge mangan sebagai perlu pembantu niki sedino bisa to tapi terus boten maringi perkara ingkang saged nyukupi ilama malakat yaminu wa al yukalifan lan yanto merdi sapa man hu ing mabruk mirasih mati saking ngelajen ni fauqa ma ing dalem dukure perkara yuti bukan kuat sapa mamluk terus termasuk yang itu kelakuan yang boten sae kalian wong sing
dadi tanggung jawab ini menika maringi beban utawa maksa ngekei pelayanan ingkang boten disanggupi. Maksa pembantune maksa pembantune ngekei gawian ngekei tugas ingkang boten saged dilakoni kanthi biasa gak kuat. Wa ayya stata lamiento misui sopo manhu ing mamluk wa yadriba lamiento mukul sopo manhu ing mamluk diwari hakim kelawan takwa termasuk yang ingkang boten sae kalian wong-wong sing dadi tanggung jawab iki menika yasta manhu wa yadriba dilok-lokli terus ki dianu utawa dipukul lagi tanpa enten alasan ingkang bener lagi aku saiki wis dipisu-pisui di lok-lokli ora teman-teman dikabungi semisal gitu bukan saya fa'in fa'ala mongkola mengelakoni sopong mandi kelawan iklawan ayas dama wayat riba syai'an itu baik fa'ala mongkola mengelakoni sopong mandi kelawan mamluk syai'an yang suwici-wici mindali kasar yang mengkono-mengkono saking mengkono-mengkono ayas dama wayat riba uktu somong koden wales podo sopola human minggu saking mamluk bidari ing dalam disoal akhir dikang akhir kama warotan kuyo oleh tumengko bihi kelawan uktu sholahu opal ahadis ubiro-biro hadis itu senek tiang minggu semisal ngelok-ngelok nih utawa sampai nganu semisal tanpa enten alasan sing bener niki besok kita akhirat bakal dipun wales podo kalian Gusti dituntut ini dipun wales kalian Gusti bil akhirat Bapak-Bapak turut balan ing dalem semangsa ni mukul sopo mandu ing mamluk au syatama utong isui sopo mandu ing mamluk ala amrin ing atasi berkoro ya setau jibukan ngehaki sopo mamluk bi kelawan amrin dari kain mengkono-mengkono durobahu au syatama falehi mongkoi-koi ngatasi man Allah ya juro udayan to orang lempeng sopo man waryata jawa zaran yanto orang lewati sopo man al-hadda ing pelanggaran terus nancani pembantune utawa buruwe diki ajak ngelakoni berkoro ingkang pantes dilolongi dan ajak pantes di dianung semisal ini buat nopo-nopo mawon tapi aja sampai melewati melewati terus aja sampai terus kita sakar PDW ini buat saya buat nopo-nopo semisal ajak ngelakoni berkoro ingkang yang ini berhak oleh ini syatama oleh dilori oleh dianu tapi naik sakit ini aja sampai melewati wates aja sampai jadi wong sing sakar pedini wa in afah lan lamun ngapura sapa man wa sapa tegese ngapura sapa man karena mengkono bozalika mengkono in afan iku asana luwe bagus wa ajmalan lan tegese luwe bagus tapi lah yang kuat kuat gelem ngapura iki luwe saya malih kuat iku kuat buten ngelokne kuat buten ngamuk ini sekitar maksudnya wakanalan ono ikulah ketir manfi ing dalem alfa wasofahan
apa atawaku ganjaran al-adhi mukan agung minallahi saking Gusti Allah azza wa jalla. Terus ditiangi ya bakal angsal walasan saking Gusti Allah gelem ngapura boten ngelokne boten nganu iki besok iki ingkang males ganti Gusti Gusti Allah asal apa diganti ganjaran kalian Gusti dan Gusti Allah. Walau mana iku ing atase wong malaka kang miliki sapa man syai'an ing suwiji-wiji minal hayawanati saking piro-piro hayawan wal bahari milan piro-piro rojo boyo opa yata hadaya tong rambut sapa man ing hayawan wal bahari waya tafakot dalam niti-niti sapa man ing hayawan adilah wa yusinalan bagusake sapa man annadoro ing ngurus ing ngurus alaiha ing atase hayawan wal bahari ya tawalla nandangi sapa man dalika ing mengkono mengkono ayata hadai dinasi kelawan awak dhewe ning man awi waliya utawa wasa arki sapa manhu ing ini ya tawalla awi walihi ing zalik man ing wong yasiku kan kumandel sapa man awal bihi kelawan man sani min awlatihi saking kira-kira anak iman awal wa khotabihi lan kira-kira juru lati man awal Faidah mukoh teman setuju neman awal iku ilam ya Allah orang lakoni sopo mangkali dari mengkono mengkono ayat ada ilah wako amukoh tumi poso poman fil ismi ing dalam tuso wal haroji tegesi tuso fil hadis ilam iku ing dalam hadis inna imro'atan utai da'un inna imro'atan teman suhu wong wadon iku dakhulat mancing sapa mar'ah annaro ing roko fiyirotin ing dalem sebab kucing robatot kang nanjang sapa mar'ah ha ing iro lahiya ora utawi mar'ah iku atamat aweh mangan sapa mar'ah ha ing iro walang iyalan ora utai mar'ah iku taroka tinggal sopo mar'ah ing hiro tak kuru halimangan opo hiro min khosyasil ardi saking piro-piro kegermetane bumi